urip kuwi mung mampir ngopi. Aja dipaksa yen ora iso, kabeh kuwi wis ana sing ngatur. Dioyak saya atuh, dipikir saya bingung diglani saya rekoso. Wong yen nerima uripe dawa, wong yen sabar rezekine jembar. Wong yen ngalah uripe berkah, sapa sing jujur uripe bakal makmur. Sapa sing suwaya bakal sengsara, sapa sing telat bakal panen. Aja ngersula mung gelis tuwa sing wis lunga lalikno, sing durung tekok entenono, sing wis ana syukurono.